Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Coro jemuk temanten kakung miwah temanten putri Mas Tuti ujaring poro kino kang jinempono ing maruto jinandi ing hawiat sonula tedinda ing budaya luhur marsudi margawaning budaya tulus budaya tegesing ngambudi daya tuwuk saking ngosi ing penggalih tulus sing kenggah mengguwardi saliring pangesti tumuju mring kautaman astani temanten kakung kumlawe mbalang gantal mring penganten putri sinebat gondang tutur gumanti astani temanten putri kumlawe mbalang gantal mring penganten kakung pinastan gondang kasih apa tower dine balangan gantal ginawe saking ngoroning suruh ingkang matemu rosih senajan beda lumalan kurepe nanging giniget padha rasani raos sing suruh minangka pralambanging temanten mugi ing tembe bebrayane tansah manunggaling cipta rasa budi lan karsa kaunjukan tirta wening mijil kendhi pratula dening rama ibu tirta kang wis ngarani banyu wening kang arupa putih minangka pralambanging temanten ing tembe bebrayane tansah linambaran weninging manah meneping kalbu satemah tinemu hayo ayem miwah tentrem kasinuhupan sindur wanarekta saseta
Sindur tegese jari, rektana rupa abang, setana wujud putih, sang dwi warna gula kalapa minangka pralambanging temanten. Muging tembe tinuntun ing reh kautaman, pinayungan budi rahayu, wani marang bebener wedi marang kanistan. Lulus rajarsa binoyong manjing sasana mulya ginarupyup para kadang ingkang sami ana wong grida hasesanti sura sudira jayane kangrat suwuh brasta cekap olah ing dharmastuti sapa kang dingini ala wahyune bakal sirna sapa kang tumindak angkara lebur dening tumindak kang suci memayu hayuning bawana rahayu rahayu laras moyo ngeling gamelan anje tambahi volume ini jadi kudangan rukun bebrayan hae tabu lo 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 oke oke yo eto bel berkase kamanten cayane kilar kilar ae ae wos dadi kudangan rukune bebrayan ae babu
Alhamdulillah rabbil alamin. Jemukipun temanten Mas Tuti Adat sampun paripurna kalis ing ngrubida. Lingiling temanten sampun kepareng nampi wahyu ning katentreman nindakaken sunahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abdunikah sampun kasendadan. Inggal ing kabeh monggo ngaturaken kawilujengan keluarga agung saking Purworejo geger. Monggo lenggahipun kasekecaken kanthi mardu-mardikaning penggalih. Kula nyuwun dhateng kanca-kanca sapana sak jose mari kangen diaturke co. Lo lo la lo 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 ha eh lo mongkok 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 kang mas katresnanku Bekaten minangka kangge mangayu bagya rawandika sami Mbak Uci karana temanten sampun dungkap wahyaning mangsa kala ora bakal lali marang Purwaduk Sina karana lumantaring Sang Rama dalakeng ibu sing diarani putra kang bisa mikul dhuwur mendem jero lekase wong tuwa waton gelem ngabekti marang Rama ibu. Saderengipun sungkem dhateng Rama ibu temantenipun putri sungkem dhateng kakungipun njumbuhaken dawuh bismillahirrahmanirrahim arijalu kawamuna alanisa wajibing kakung minangka imaming keluarga kasungkeman dening keng garwa jroning sungkem rujit. Monggo Mbak Uci dipun pratitisaken temanten putri sungkem dhateng kakungipun alon wae gamelane. Sampun klentu panampi aja nganti salah tafsir. Mboten ateges manungsa nyembah kalih manungsa nggih Pak. Niki adat. Wong Jawa niku duwe leluhur, duwe adat. Mila nggih ngeten niki adate wong Jawa Pak. Mila Kang Mas kula ngaturaken sungkeming pangabekti.
Iya ya, Yayi. Sak tampa puja pangestunipun Kakang Bae Tampanana. Jagat ki ora ana loro telu, ya mung sawiji wanita kang gak tresnani amung teng sira. Ayo, ndak dirake swanana ngarsane wong tuwa jenenge anak kudu ngabekti marang wong tuwa. Mulya mulyani wong urip, mulya mulyani tiyang sepuh. Menawi itu kagungan putra tansah solih lan solekah. Ning bentuk bocah solih lan solekah kuwi prosesi abot tidak semudah membalik telapak tangan. Nanipun Durama Ibu sadèrèngipun ngaturaken sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Awit menapa dereng kemawon saged atur pisungsung asok blondong pangarem-arem. Kula sampun dipun kersakaken priya ingkang kadya jatuh krama kula sungkem kula kunjuk Rama Ibu ya ya nggih. Tutik Rahayu. Gedhe pangapurane wong tuwa tumraping anak. Senajan sira durung nyuwun pangapura wong tuwa wis aweh pangapura. Pindha iline banyu kang ana samudra dakan ana kendhati pangapurane wong tuwa. Mula sewalike ana wong tuwa luput sing gedhe pangapuramu. Senajan bapak kelawan si ibu iki jejerin sepuh kae ana dawuh. Ora ana jamak lumrahe manungsa kang urip ana donya kuwi sampurna tumindake. Mula ora mawas wong pangkat derajat, wong sugih, wong mlarat yo nggih. Manungsa iki kadunungan lali luput lan dosa. Kuwi nek ora selak karo batine lho nggih. Mula saka kuwi sing ati-ati ndak suwunake barokah. Muga besok dadi keluarga kang sakinah mawadah warahmah, waton kanthi linambaran iman lan tawakal. Tanpa linambaran iman lan tawakal, tangeh nganggo lamun bisa tumuju keluarga kang sakinah mawadah warahmah. Cekane kaya ngoten niku. Iya iya nggir Alfian, ibarate wong numpak prau kowe lagi ana gisik ing samudra. Sira sebab tenah kuda pengendali laju, lajune prau sing ati-ati sing trigel yo nggir. Sawangen tengahing segara ke ombake gedhe. Yen nganti nggonmu nyetir prau ora prigel lan waspada katrak ombak mesti pecah praumu padha karo bebrayan. Jagat kuwi ora mung sagodhong kelor. Jembare tanpa pinates mula yo nggir. Sing ati-ati. Kandhelin ambaran iman lan tawakal insyaallah kuwi minangka pondasining bebrayan. Ya pondasining urip. Tanpa linambaran iman lan tawakal tangeh nganggo lamun kowe bisa tumuju keluarga sakinah mawadah warahmah. Cekane kaya ngono, critane mbahku jaman kuno, tegese kuno jalaran aku rung ana. Mbah nate crita kaya ngoten iku. Monggo lenggah. Masang keris ki nek ora kulino ya angel lho, Mbak. Belajar. Belajar masang keris. Kali sing paripurna kalajengaken dicara kacar kucur. Gandeng wong Jawa diotak-atik matuk. Kacar kucur wong liya dadi sedulur. Panyuntaking guna kaya wong liya dadi keluarga. Isining kacar kucur beras kawak ketan kawak. Wong liya dadi sanak. Muga-muga mantene urung pendak wis gendong. Wis gendong. Alhamdulillahirabbil alamin jamaah. Oh jamaah. Alhamdulillah. Wong Purworejo karo wong Mbak Mas iki ndonga kok cetil men to. Alhamdulillah. Makasih. Lah ngono lho, Mak. Sapa sing sok gelem ndongake marang liyan mesti bakal didongake karo liyan. Iku critane Mbah kula ngoten iku. Yayi garwanipun Kakang wong ayu. Kula wonten dawuh pangandika Kang Mas. Kilo pun Kakang paring guna kaya tampan nono alhamdulillah. Mugi benjang kene kangge pawitan gesang wonten ing alam bebrayan lumeber ing putra wayah. Paripurna katampi pengantin putri katitipaken dhateng Rama Ibu. Sawatai wekdal. Monggo Pak Mitan kalian Bu Misirah monggo jimeneng. Oh Pak Mitan kalian Bu Misinem jimeneng nggih. Nampi titipan saking ingkang putra Rama Ibu kula titip dina kaya paringipun Kang Mas Alfian ya ya nggih. Wong tuwa ora bakal dakah-dakah nampani kayane anak ya sing rukun kelawan garwamu. Ndak suweneke barokah muga besok dadi keluarga
dadi garwa kang solekah. Wong wadon sing solekah kuwi sangune siji, yen disawang garwamu gawe senenging penggalih. Loro yang diperintah apa wae kudu manut, waton perintah orang nerak marang syariating agama lawan hukuming negara. Jangkepe ngongko telu yang ditinggal garwamu bisa njogo marang bandane lan ngurung kepono marang kulawargane, insya Allah bisa dadi garwa kang solekah yen. Kala jengakan dair gembul Andrawina Buga Jenar. Apa tawar dini dair kang usnarani maam gembul bebaringan Buga kang sinebat sekul Jenar kang arupa kuning. Kandane pujangga ing tanah Jawa sekul punar merat jemuaken kaki temanten ini temanten. Mugeng tembe panggesengani penatut rutut pindane kaki kaki lan ini. Sing kakung dulang sing putri dulang sing kakung. Hati loro dadi sawiji manunggaling tekad mangun katung permaning bebrayan. Eling-eling sampun keparing nindakaken abdi nikah ijab kabul sunahing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nampi wahyuning katentreman manjing sajiwa mbabar daya bawi pangari bawa kebak ing rahmat. Ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Monggo dibilang, Mbak. Nih. Alon-alon mboten sah oke-oke. Nah. Lomboke aja diketuk minum pedes niku nggo lah. Paripurna dhahar kembul kalajengaken ngunjuk tirta wening mijil saking cengkir gading. Jarwa dos. Apa tawar dini cengkir gading kencenging pikir gegandenganing urip wis kinodrat lan serat dadi jangka jangkaning jagat. Kula percaya yen nyeprek iga wekasane temanten kakung tebih saking Purworejo geger. Dipun bucal dawaipun wonten ing pojok wetan Tambak Mas Kebon Sari. Lumantar panjenenganipun bapa Nikan Sarimbit tumuwuh jatuh krama ijabah saking ngersa dalem ilahi rabbi Allah subhanahu wa taala tansah numusi. Kawis tinggal paripurna suwuk ungeling gending. Monggo lenggah nggih sawetawis. Sagung para tamu mengkaten kala wau peranganipun upacara adat injing sampun lumampah wiwit rikala semanten ngantos kalenggan nika wonten ing tanah Jawi. Mila menawi wonten lepat nyuwun pangapunten jer kula menika saking cubruking pangertosan mawan tuan-tuan nyuwun balidaking samudra pangaksuma. Monggo sareng-sareng kita midhangetaken kumandanging waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Kujuk menjenani pun ingin kawakan kasembadan istiho kulo semangga agen.